yang dengan sasongko kumenyar buri manggen tanpa sirik mas-mas murid ping langit Mastu Bromo Sidem. Kawitna Mastu silat mringwang jagat karo Mas Irang Tondo, kawisaning Bisana. Sono sinamung ranglop wis temasis tandur lambang gudha. Jinantur tutur katilo, tula tulak melate paradya. Pinuwisita upama pramiskara. Karana gitu ing jaman purwa. Pinardita mang lalata mangka tekap asrane gupita, tanpun rembing pralambang watumpa-tumpa. Marmo panggung sang Murweng Koto sebebiar dumadining wayang Purwo. Bolakan ing gondoli narik rututing basa dunging kuna ngemusu rasa yen rasaya karaos mulat sarira hang rasa wani bruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma milu kaca jarweh mus rinakup caing carto beje wis gemlar jroning pagliran ya iku satriya mriksane pagelaran ringin purwa surya candra darum yang kartika pinurbaga drating kawasa sarira triyang tribawana purwa tekeng dusina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating kerembya dada padang ing kutu-kutu walang atogo bulun wonom yang bulun toyo dada beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbahani jagat munggeng jagat petan du mungup-mungup munggeng harani berabang merengangah lamun keeksi yayahan bilat bilato bumi soyo dangu sumunus sang bang arko katur sembelak kenan kiring abang ismu jenar kapar bahan nari sang iwang basonto tanuntuh katur nijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pujuk ing gunung kini mulan gendaru kasir yang merabahan jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku domigo tanpa tahu sedang usulain kawlo dasi dini rasa ngupaya buko garap tegal sawai anglo seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan Somorwangi sang Ibarko saya dangu saya inggil katur sunar jagad pos katur melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunar jagad kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuming praja ing amarto yang Indra Prasto yang Batana Kawarsa yang Cintaka Pura marma ngebol garsatus tanantu kali sebutan jangkep tetigo krono negara ngamarto dumati sangking pulau-pulau bebanjaran
Singasapantaya benawi tenampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uluting cakrawala. Wane-wane cakre ing wisik. Samene kreping jurang corong kinepung guwa serung. Kinarya susuhing peksi lawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri. Ruwi-ruwiraning klapa mratandha bimi subur. Pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung banjengan ngangrang sang langit. Lenggak-lenggok lampahing tuyeng meja saking sendang-sendang. Pening tirtane ilene pinara para prawiti ngampi waduk bendung-bendung. Kinaryohanane sawah miyang pategalaning Nara Kisma. Wekel pangulaing tetanen bebasan nan ana bumi sacengkang kang sela. Sadaya tinanduran tanduh kang ora kapitandya badhari siaglaring pasabinan. Yayah Rukmi sari kang pinanggo pertiwi. Pategalaning Rengga Pluwijo kang rembuyung gegodhongane ambiyet wae. Nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tanggu jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya pitih wen sang-sang rembaka. Lamun sang aglaring pangonan. Lamun mansih serap saya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datan ana carane kandhang kanggo kinancing palang. Lebet tepi saking tindak Durdana Cuti. Samya sayek saka kapti. Akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta. Wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari runtu murun trah tumerah. Sadaya dadi regane lingkungan. Langkung-langkung lampu tu tinaliti. Jalma sampur-sampet ing sesanggeman. Sepen saking tindak sangsaya sinang saya. Tebing wada winada. Hanana mung samat sinamatan. Daya dinayan. Sawijaya jus mapan jatining jejiban. Ing ing mriji tema wujud manunggaling cipta. Rasa karsa hamba barkarya. Kenging mirasake negari Ngamarta nalika sono lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir. Loh Jinawi, Gemah Aripah Karto, Toto Turaharjo. Dasar negara gedhe opore padang jagate dhuwur kukuse. Turta adoh kuncarane. Turta kasusane manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta pusarane ngadil praja Ngamarta menang ngucapno dosa namaning Sanata. Dosarane 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Punta Dewa, ya Guna Talikrama. Ya sangat jota satru, ya sodo dwijo kangko. Nyontona munal ngeluk gunung ngagunotan ngendak naning jalmo, luhur datan ngulungku liandam dan kasoring sesami. Iyento ginung yawiring jajahan, luhuring kemrabun. Sadala bangkitan orang pedote pinunggal kangawi carito. Berisal jusantong para mestinggil menatur-tulung gadambar. Kang pinalipit dengan sono pinatik sesuatu no werno. Belemek babut permadhani. Sinebaran sari, sari kongas ginondo. Widuli sabat jebat kasturi. Denanap sanggaring perubyodo. Manggung tanggung Joko Maloro. Pengen samyong ambil upacaran yang keprabun. Banyak dalam sawung galing kacu wasti manggo. Kang samyo rukmo. Hingga gander blabar. Sanggaring para nayaka punggawa kawula megambir blabar yayah samudra datang petepi. Miwah datang kantun sanggaring para anung-anung tungling praja Ngamarta. Miwah sanggaring para kadang ingkang sampun kepareng ngagelah bergagah yayah prayit nenggewo. Nganti kaya lintang bumi sekti hanuwak tuting naga. Menika ta warnane kadang nata satru ing Jodhipati ya ing nunggul pawenang Raden Haryawerkudara ya Bratasena. Ya Wijo Sena, ya Bima Sena, ya Sang Kusuma Yudha, ya Sang Kusuma Dilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Jemenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi, panengapan wa satra ing Madukara, kekasih Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kunti Dwi Basa, ya Sang Mahabahu, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa. Ya datan kantun meragiling pandewa satring sawo jajar tuin bumiro tawu. Kekasih Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen.
Jadro kembar kemanikan, kembar busono, kembar wicoro. Receh pangan dikane anggo danase, hanggung cinaket dening Sang Buminoto. Bila tatamu kalamun tansah, tinersanan dening Sang Buminoto ing amarto Prabu Darma Kusumo. Ing jawi andir belabar. Sangganing poro kawulo, jejel, riel, rapet-pepet pipit, prasasat atau pandengkul tatan poslo. Laben kadang moro sebo, ing alun-alun hamludak, gendero, rontek umbul-umbul. Kekitir hangen danung, yayahi mondo ing mongso labu. Bayu megar pindu jamur barat ing mongso rendeng. Tumba ing ngarangapi hod, jati ngarangi mongso ketiga. Paran diri katingal didem, jinem, mataling masyawakan negari ngamarto. Kaprabawan wingit, wimbaning sangkato. Dadak sakuleng mangke kawis tinggal rawi pun oto agung, ing Durawati. Sanoto Prabu Sri Bathara Kresna riwesnya minggah datuloyo gagabiyuk rerangkulan kelaning kengrayi ngamarto Prabu Darmaji para diri mangki sanoto dari ngeparang madar pangandikan tintrim jinemat dan yang paswakan najan kegodongan dan ngobah samirono datar mampah kabar somong suara ning pradunggung nyangrangin miwa pangli ing warang guna karyo asri madar yang paswakan negari ngamarto dadak sakoleng mangke kawis tinggal kapireng suarane bendi punya mangungkung kajeno beli sanoto samedhar pangandikan sigra merwani pangandikan noto ing amarta Prabu Darma Kusumo dadi aku mangkeli jeling pangandika ing dereng kababaring lisan Tuan sembah liring ulun kapur kori sang murbeng rat thank you.
tinon ning pase waka maneka warna peteng udyana miyang panjerah sarwarama manik noro noro wata ono Prabanya kang su merat kenaring tejo laliwara lir kilaje sireng dadhe to wimbo kekanda amre me ene ka tiubeng maruto maruto mando sabaran mangambar kongas kong Ratu Nera
patie patelinue pranayaka tyasrarjo Pace Om Prahande Netantati Singkala bantu malah makin hendotro Hartane wong sak negara mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun manggih koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Ndorowati koko prabu Sri Bathara Kresna ingeng rayi ngamarto ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandar podo paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkara wayah bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu. Asung pambakenipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong birawaning manah. Mboten langkung pareng ing Raka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing amarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok-nok nun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Raka Ndorowati wonten proje ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darmakusuma Yayi Prabu kadang kula ing ngamarta Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Yayi Werkudara ya tak tampa siagi atur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampanana Werkudara dagegem dadiake jimat
ora liwat prayoga nunggun melenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Ora kudoro, kaya ora kurang kepenak praptane pun Kakang ana ing madaning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki, Yai. Koko Prabu, nadane ingkang rayi Maduka ora pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi Kunjuk Sandapada Waduka Kanjeng Koko Prabu. Yai Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna. Lho pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula Kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula Kunjuk. Ya ya kembar. Ndak tampa Yai nek kula sedaya watur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana pinten tangsen. Iye kula pundi nggo jimat paripih. Nok-nok kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kasekek sak nanggen jengan kula lenggah. Koko Prabu Ndorowati, Yai Neklus Dewa ya. Kaya wis ora kurang kepenak kaptaningipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yai Neklus Dewa. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene rawuh paduka mboten kula sugata mawi tata upacara ning kaprajan. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih rikelenggan sak mangke paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Duka Koko Prabu ingkang rayine diangraket rata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ndorowati Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yai. Nadya nembe kawiyo sing pengandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manaipun ing ngroko ing Ndorowati kadidene pangraos kula anandung inggih menika wukir sari ing sakal ngadamel bombong raos sing manaipun ing ngroko ing Ndorowati ewa semanten Yayi tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng ngroko ing Ndoroko krana pangraosipun ing ngroko ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng Praja Ndorowati malah kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan tuwin prayogi Nyai sak kadang kadriyan dhateng tinju wonten Praja Ndorowati kacalna jigo kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ndorowati karenku kados dene Ngamarta Nyai Prabu Darma Aji ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten wiyosing pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu ing ngangka kalih menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh mongko mboten cecala ingkang saderengipun Duka Koko Prabu jimat semban kula menapa badhe wonten pangandikan ing nedya paduka ngendikaaken dhateng ing rayi Ngamarta menapa rawuh paduka badhe paring dedukan dhateng para Pandhawa menapa rawuh paduka badhe paring kanugrahan dhateng kadang paduka Pandhawa gangsal menawi kepareng karep daring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta ingkang rayipun puntenedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati Koko Prabu sesembahan kula Yayi. Ingkang sepisan suwanipun ing Raka Ndorowati menika tetinju dhateng karajanipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndorowati minangka dados pujangganing para kadang-kadang kula para Pandhawa dosa menapa menawi kula ingkang kula sandhang menawi kula mboten netepi kewajibanipun minangka pujangga ingkang tansah paring pengayoman dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu ngaturaken ing panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten sih katresnan paduka ing paduka aturaken dhateng para Pandhawa Koko Prabu sampun kewajibanipun ing Raka Yayi dene wonten ing kekalih menapa ta sababipun dene kula keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta tanpa tinimbalan dening paduka Yayi Prabu Samyaji estine manah namung jumbuhaken dhateng lelampan ingkang sampun kelampah ing linampan dhateng Raka ing Ndorowati bilih sabta aring ing kepengker kula menika nyumpena wondene babaring pasumenan menika kala wau werdinipun radi mboten sekeca tumaping para Pandhawa tuwin mboten sae tumrapipun kadang-kadang kula Pandhawa gangsal tumule ingkang raka nyatakaken dhateng negari Ngamarta tanpa tinimbalan kula sowan wonten ngersa paduka Yayi Prabu Samyaji
nanging gawok ing manah gumuning manahipun ngeroko ing Durawati. Sasampunipun kula prapta wonten ing kutha Gorobrojing Ngamarta, lah kok ketingalipun radi wonten perkawis negari Ngamarta, malah kula waspaosaken ingkang kanthi permana jati ketingalipun Ngamarta nembe kecalan yoni. Menapa para saestu mekaten, Yayi? Yayi Samyaji. Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mri sekar gadung pungas gandanyo aras renaning driya jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati tuhu kang paningal sewu wicaksana lantip ing panggraita nedhengipun Puntadewa mboten munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu ewa semanten maduka sampun mriksa babagan lampan projing Ngamarta Koko Prabu. Yayi kula nuwun sewu sekawit sampun kula aturaken bilih antawisipun Durawati lan Ngamarta menika kalih kaliyan atunggal. Toto lahir kula ngreksa negari Durawati. Nanging batos kula nuwun sewu kula nderek gula wentah projo Ngamarta mila. Sampun satrepipun menawi wonten bobol boroting lampaning itu mandu wonten projo Ngamarta ing ngroko tertentu badhe nampi sasmitaning para Jawata. Matur sembah sewu nuning ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten Pandhawa tasih tinresnanan dening panguwasaning para Jawata. Ketitik para dewa paring sasmita dhateng maduka Kanjeng Koko Prabu lan mugi dadosna ing kawuningan. Etangipun sampun meh kalih candra menika negari Ngamarta kadidene kedawan welaking Jawata. Negari Ngamarta kados nampi bebenduning dewa, kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit injing kapraloya. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan malahipun ingkang rayi Ngamarta paran marga ing kedah kula lampahi. Kuwatose manah kula menawi ngantos para kawula sak mangke boten pitados kanalian kalian kanalindranipun ingkang rayi Ngamarta. Satemah damel kekemplakaning para kawula ingkang sami mboten pitados kaliyan ingkang rayi Ngamarta satemah akarya gara-gara wonten ing praja Ngamarta. Koko Prabu lelampahanipun Pandhawa ingkang mekaten menika kala wau persasat kadilumampahing wanci peteng kepapak obor sastra sasamunipun maduka sampun kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi dadosna ing kawuningan sampun ngantos negakaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Kepareng paduka amadhangna dhateng lelampahanipun para Pandhawa ngemuti bilih Pandhawa menika bebasan
ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabing Dorowati. Mila kula suwun sabdanipun Sang Hyang Bathara Wisnu, mugi karya pepajar tumraping negari ing Ngamarta menika, Yayi. Werkudara menapa dene Janaka, menapa dene kembar sampun sarembak. Bilih perkawis menika kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabing Dorowati, Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Siang Pandhara Ratri Hamung cipta pukulun Kung tanono liwan kaheksi Milo Katur Kang Cun Do Mane Prasasa Tragang Ulun Sumamba Ing Irem Irem kados dinodhok raos sing manahipun ing Raka Indrawati kuwi kula tampi timbalanipun maduka ing kados mekaten mboten nyana babar pisan bilih negari Ngamarta nedheng taman pegebluk ing mekaten menika kala wau mila dados tanggel jawabipun kadang kula para Pandhawa Koko Prabu kula ngentosi dhateng sabda paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh paduka Boten mantra-mantra rawing noting Dorowati parandiri kados pangijawan taing Sang Hyang Bathara Wisnu ing diandhum kabagyan tuwin kanthi tentreman turaping para Pandhawa inggih Yayi sak saged-saged ing raka nedya mbudi doyambera dhateng penandhang negari Ngamarta namung mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis kinarya nentrem kemanah semados sampun ngantos galap gangsul anggen kula mujan kersa paduka Yayi Prabing Ngamarta Yayi sesalingu botoro wayang turut jagat Yayi wonten pengendika ing adhawuh menapa Yayi Prabu sampun utusan dhateng piranganipun ngadang Pandhawa
supados sowan wonten ing Ngukira Tawu sowan kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtu Arga. Koko Prabu, estining manah menawi kula nuwun sewu, paduka mboten saged amadhangaken lelampahan menika. Pandhawa gangsal cacahipun nedya sowan dhateng Sabtu Arga. Namung kemawon gandheng jengandika Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh wonten ing Projeng Amarta bingahing manah ingkang tanpa pepindhan. Mila tumunten kula ngrantu dhateng Sabda Tama Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kresna hakangku. Warku Dara piye? Panjen wis dadi pangarep-areping Pandhawa. Nalika semana mbarep kakangku aku wis munjo atur. Apa aku ingkang kudu sumusul marang Kresna hakangku? Parandene mbarep kakangku ora ngeparengake aku nusul karo Kresna ning Ndarawati. Malah dina samengko kepasang yugya katuju ing ngene. Dene Kresna kakang wis kepareng rawuh ning Projeng Amarta gage padhangno kahanan negara ing Amarta. Mesake para kawula ing kekurangan sandang buku satemah nandang loro, esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk tekaning pati. Wis akeh kepodho kapitunan. Mula lakon iki pun cupeten semene wae. Lakon iki pun daten semene wae kanthi pangandikaning Yai Kresna kakangku. Kudu apa ingkang tak tindake yen pancen nganggo srana. Srana apa dawuh? Aku ora bakal wegah munggah gunung jegur segoro yen perlu golek isarat srana supaya Ngamarta tentrem bali pulih kaya wingi uni. Werkudara, nggih. Sing sabar ya Yai. Nganggo pitung aja kesusu mundak kesluru dalan sing kleru. Sing jeneng wong tuwa kuwi metu-metu wis nggawa. Mula apa yang bakal tidak dawahake iki nganggo pitungan ing keng jlimet. Aja dikira nata Ndarawati kuwi mengko grusah-grusuh. Ya, gage ngendika. Yayi, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Kula nuwun sewu. Menawi saderengipun kula ngaturaken menapa to syarat-syaratipun menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa babakan menapa Koko Prabu paring dawuh ingkang kados pundi, Yayi? Saderengipun pegebluk tumanduk wonten negari Ngamarta menika lumados. Kula nyuwun sewu. Menapa wonten lelampahan ingkang elok-eloki tuwin lelampahan ingkang boten ketemu ing akal ing tumanduk wonten negari Ngamarta? Inggih, Koko Prabu, Werkudara piye? Bloko wae. Aja mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kuwi dadi srana, Kresna kakang kuwi iso ngandhakake syarat srana kanggo nyinyir pagebluk. Nah yen to lakon Ngamarta iki mbok aling-alingi, mbok tutup-tutupi, mbok delik-delike. Ndak kira ora bakal iso wening penggali Kresna kakangku. Mengkono Dimas, yo ngono kaki prasaja. Koko Prabu, mugi andados ing kawuningan. Estunipun saderengipun pegebluk menika tumama wonten ing Projeng Amarta. Wonten lampahan ingkang elok-elok ingkang dumados wonten ing Projeng Amarta, Koko Prabu. Lampahan menapa, Yai? Mboten kanthi kanyono-nyono. Inggih menika pusaka ing Amarta, pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada, murca saking pagedhongan pusaka ngantos dumugi sak mangke dereng dipun panggihaken wonten pundi papan dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Inggih lelampahan menika ingkang kula kintenan jalari negari Amarta kadhek taman pegebluk Mayangkara ing kados mekaten menika, Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panagari becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang leribati ong ong jagat paisan ini botor wayap turun jagat pustaka Jamus kelima sada murca saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten mangkirmiyen.
Menapa Yayi Prabu mboten kusan kan para kadang supados angu lari wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada? Werkudara. Nggih. Apa Syadi ora mbeti daya golek menyang dilunganing pustaka Jamus Lima Sada? Nadyan bersasat tepung gelang kekalangan. Nggonku goleki pusaka Ngamarta parandine Jabar Gagar Wigar Tenantuk Karya. Prasasat sampun manjing pradesan manjing telenging wana Kakang Prabu. Parandine mboten saged manggihaken wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mila perkawis menika kula sumanggahaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu Jimat Semban kula ing Ndorowati Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Prabu, mboten namung kadang kula Pandhawa ingkang kula dawuh supados angulari wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada. Parandiri sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para pejuri telik sandi supados angupaya wonten pundi lenggahipun pusaka. Parandiri katindaken gagar wigar tenantuk karya. Inging saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu Yayi ing mekaten waluyanipun Projeng Ndorowati menika mboten badhe saged waluya nirmala temah jati menawi mboten linenggan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada ing tegesipun. Pusaka menika mboten tumuli lenggah wonten negari Ngamarta. Taunana Windanana kawontenanipun Projeng Ngamarta menika ugi kados mekaten lampahanipun. Lajeng kados pundi menggah pemanggih paduka Kanjeng Kakang Prabu Yayi samangke ngaten kemawon. Pesthi jodho pati menika gumantung dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Wondene menungsa dipun werangaken budi daya. Mila samangke gandheng mbok menawi dereng ngantos pesthinipun kagunganipun Gusti Ngakarya Jagat pusaka menika oncat lan para Pandhawa. Samangke Pandhawa kula suwun ambudi sarana tegesipun kados pundi budi daya supados nyuwun palimarmaning para dewa anedhaken wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Kula nderek dhateng sabda tama paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndorowati. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adhaw. Kembar, iki wonten dawuh Prabu, nggih wonten dawuh Kakang Prabu. Saha paduka Yayi Prabu monggo. Sakmenika mboten ketang amung telung kedheping paningal sami semedi malah dening nglampahi tapa brata. Manekung dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat sampun ngantos wonten ingkang gumana musik wonten penggalipun ingkang sami lenggah wonten ing madyaning parapatan kejawi namung memintal dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Mugia pikantuk margi anggenipun saged manggihaken wonten pundi pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Menawi telu mekaten ingkang rai namung jumurung dederek kersa paduka Kanjeng Kakang Prabu monggo Yayi kula ingkang badhe anderekaken Pandhawa munjatuh dhateng sanipun para Jawata sarwi alampah tapa kula borongaken dhateng paduka Kanjeng Kakang Prabu. Werkudara. Apa trapata-pata sedaya ya Yayi? Ya. Arjuna semono go aja nganti keri nonista akan dawuh kembar ya semono nggih Kakang Prabu wis taken dawuh nggih Kakang Prabu wis taken dawuh. Monggo Yayi. Kanthi patrap semedi kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti supados Dewa Narbuka pepadhang tumraping negari Ngamarta Yayi Darmaji. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Sigra patrap semedi. Nata ing Ndorowati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten tinututan sangya para Pandhawa. Nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa satring Jodipati panengah Pandhawa Wragil Pandhawa sadaya patrap semedi. Ing ciptarsana nuwun panguwasaning para dewa. Supados paring pepadhang tumraping negari Ngamarta. Nalika semanten dadak dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun sami alampah semedri. Jugar nuta ing Ndorowati anjugaraken nuta ing Ngamarta dadya kagyat kadra kasan nuta ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Oh,
mulung mangrempak ing wadya. Kurdo-kurdo reh ora nanggono magawe gelar lira wang-wang. Terima suro ira wang-wang. Koko Rabu dereng ngantos sawetawis anggen kula lampah semedi teka madu kanjugaraken ngrayi ngamarta. Wonten menapa Koko Rabu? Resna kakangku ya kene. Teka kanjugarake ngemodo laku semedi Koko Rabu keparenga paring dawuh ing tetela dhateng ngrayi Madukara. Yayi, kula wonten pangandika Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring adhaw. Saka nggone Semedi para Pandhawa pekasan nganti ora telung kedheping paningal pun kakang mus entuk sasmitaning Wang Maha Tunggal. Babakan pustaka jamus yang jimat lima sada. Wah, ya aja guyon. Lagi wae wiwit Semedi teko wis entuk sasmitaning para dewa. Werkudara, Semedi kuwi ora nganggo hitungan dina. Ana ingkang lakoni nganti suwene 40 dina, 40 bengi wae dene ora entuk sasmita apa-apa kuwi ya akeh. Ana ingkang lagi Semedi sedhela wae wis entuk sasmitaning dewa kuwi ya ana, mula aja nganggo hitungan dina. Wah, ya. Yen pancen kaya ngono kake. Ngendika dewa paring pepadhang pustaka jamus kelima sada kuwi menyang ngendi? Yen pancen ana papane tak golekane, tak boyonge kundur menyang negara Ngamarta. Werkudara, nggih. Yayaji, kula wonten maring adhawuh Koko Prabu. Jebul sasmitaning Jawa Tengah sampun kula tampi dinten sak mangke menika pinanggihipun pustaka jamus kelima sada menika kok mboten loncat saking madhok pagedhongan pusaka. Pustaka jamus lima sada menika mboten loncat saking pikajenganipun piyambak saking pagedhongan pusaka. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten inggih. Margi sasmitaning dhewe ingkang sampun kula tampi pusaka menika mboten oncak nanging pancen wonten durat maka ingkang mantun anyidra pusaka menika kala wau. Aja guyon. Ana maling sing wani nyolong pusaka jamus lima sada. Werkudara bener. Wah, kandakno. Maling mau sapa? Yen pancen kowe ngerti jenenge papan dunung tak golekane. Maling mau kudu nampa pauku mansak murwat karo kelumputane. Maling mau pancen kudu nampa pauku maningkang sak murwat merga wani nyidra pusaka Ngamarta. Bener. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Upama maling mau kecekel tumulip entuk paukuman. Yen miturut Werkudara piye hukum sing murwat lan sak traju karo kelumputane maling mau? Muga mantung. Gumantung tegese piye? Mbok pasrahke hukume Werkudara apa hukum pradhata adil negara Ngamarta. Yen hukum pradhata adil negara Ngamarta piye? Yen hukum pradhata adil negara Ngamarta dihukum manut pradhata diajokake ana ing pradhata adil. Pirang taun hukumane? Apa nganti tekaning pati kuwi perkarane sing bakal matrapi pahukuman sing wis dituding dening mbarep kakangku. Yen hukume Werkudara? Hukume Werkudara aku kuwi duwe hukum dhewe. Hukummu piye? Utang duit, utang nyawa, utang getih, utang loro, loro, kuwi hukumku. Mula saiki aku tak takon karo Dimas Werkudara, yen upama maling mau tak pasrahke karo Werkudara, maling mau apike dihukum apa? Dihukum pati. Dasarmu kok nganti tekan dihukum pati? Dheweke nyolong pusaka, ndadekake Ngamarta ke Taman Pegebluk. Akeh kawula sing nandhang tekaning pati, mula patine kawula kuwi tak anggap Durjana mau sing dadi sebabe. Sing dadi permak perkarane Durjana mau. Mula wektu dina iki yen Durjana mau kecekel, kudu hukum pati nyaur nyawane para kawula. Mengkono Yayi? Yo, Yayi, kula wonten dhawuh. Menapa kepareng babakan durat moke ngidra pustaka jamus lima sada menika kapasraken dhateng Raka ing Durwati. Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu kula borongaken matur sembah nuwun. Menawi mekaten sampun dados gumolong ing manahipun Raka ing Durwati, durat moko menika mangke menawi sampun kecepeng badhe kula pasrahaken dhateng Werkudara. Kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Wis krungu dhewe to kowe? Yo.
Maling mau nek kecekel, hukumnya tak pasrah ke kowe. Yo, aku saguh hukum. Mula ora usah dadak tidur-tidur. Maling mau sapa mesti bakal tak hukum pati. Ning kudu adil lho, tegese adil piye? Yen sing nyolong mau piranganing nayaka punggawa negara Ngamarta aja nganti mbok apura. Tudu tok patene. Yo, kuwi dadi hukumku, aku ora bakal banci ning banciladan. Yen maling mau kula warga negara Ngamarta kudu tok pateni. Mesthi tak pateni. Aku kudu tindake adil. Mundak ora bener tumraping para kawula, ndak dirasani dening para kawula. Yen kula warga tak wenehi pangapura, yen wong liya tak hukum monggo ndak tetel kasatrianing Werkudara. Mula gake saiki rungokno. Rungokno kang kanthi permati sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu wong kana-kana ning kula warga Ngamarta. Kula warga Ngamarta sapa paringa dawuh ora bakal tak wenehi pangapura. Anakmu Abimanyu Tanjunganom Werkudara. Kowe ora kleru le paring dawuh. Kowe dawuh karo aku cetha sing nyolong pusaka Jamus Lima Sada anakku Abimanyu. Werkudara, nggih. Kowe wis matur karo aku lho, tegese satriya iki wis ngucap kudu mbok lakoni, yen ora mbok lakoni tetel kasatrianmu. Pancen bener dawuhing dewa sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu mbuh, perkarane apa aku ora nyuwun priksa kelawan dewa. Neng sing wigati aku wis entuk kabar saka para Jawata ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Mula wektu dina iki dina samengko kowe budhal ning Tanjunganom mangsa baronggonmu murba masesa karo anakmu Tanjunganom. Wah, Kresna kakangku. Abimanyu kuwi anakku. Kuwi anake jlamprong. Wah, Janaka entuk-entuk amu dadi satriya minggat wae. Wah, nganti anake ora kopen. Wekasan tingkah lakune nganti kaya ngono. Apa wis bener tenan yen to Abimanyu? Wis bener tenan apa pun Kakang Dora karo Siadi? Apa pun Kakang Goro karo Siadi? Wah, mbok cumbung wis sowan ning kayangan meneh genahke. Genahke piye? Wong wis cetha kon genahke, genahke. Wis bener kaya ngono kok dadak kon genahke. Wah, opo ya kelakon aku bakal mentolo. Werkudara. Jiwa satriya kuwi abot. Jiwa satriya kuwi abot ya Yayi. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi pambeganing jiwa satriya. Kowe wis wani ngucap ning ngareping para nayaka punggawa negara Ngamarta, monggo dimiringke dening pun Kakang apa dening para kadang Pandhawa kabeh. Padha ngerti Siadi saguh mateni karo maling pustaka Jamus Lima Sada mau. Lah kok saiki ewoh kaya rasamu bingung bingleng pamikiring Siadi. Yen ngono nggonmu nyandang satriya mau ora lahir batin. Yen ngono nggonmu nyandang kasatriyan Jodipati Werkudara sing jiwa kasatriyane kondang kalau kengrat jagat kebrebeken jebul tinemune mung kalah karo perkara maling sing wani nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Janaka kok isih meger-meger nang kene iki ngopo kowe? Nggih, apa Prabu? Kula menika bingung-bingung perkara apa? Abimanyu nggadahi tumindhang kados mekaten menika estu lahir batin kula mboten dawuh lan menika mboten wonten gandheng cenengipun kalian pun Arjuna. Pun Kakang ora ndak wasi adhi kuwi ngajak-ajaki anakmu lanang ora. Nanging Yayi, sing jeneng wong enom kuwi ana tetembungan keladuk wani kurang geduga. Wanine wani ning petungane keri kuwi wong enom. Mula perkara iki tak anggap ora ana gandheng ceneng kelawan Siadi. Ya mung saka pangrasaku gandheng Abimanyu kuwi putramu. Abimanyu kuwi anakmu.
padha karo Kak Nyiprati rah letuh ngembet daging waras tegese solah bawane anak iki bakal jejereng sosro wirang karo Arjuna ya wong tuane si Abimanyu. Lah nek cara aku kaya ngono kuwi wong anakmu kuwi ya pirang-pirang. Anakmu kuwi ya akeh. Yen mengkelong siji ra ora dadi ngopo to mbangane ngorek-orek raine wong tuane ora bakal ilang selawase urip jatoko. Tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong rino sak sekarnya Prabu persasat sampun pepes bayu kang tapis ingkang rayi sampun boten gadahi kekiyatan tan wandi lelampanipun anak kula Plongkowati inggih Tanjung Anom pun Abimanyu badhe ngembet dateng tiang sepuh duh nyono cerak nyono sami mestani yen to Pandhawa boten saged gula wentah dateng atmajanipun Koko Prabu langkung-langkung kadang kula ing Jodipati paduka sampun mriksa piyambak pawatekanipun kadang kula pun Werkudara ingkang bebasan mboten badhe mundur saking Geguntur mboten badhe mendo saking Pangrerepa menawi ngantos kelampan sak mangke Werkudara midono dhateng pun Abimanyu kados pundi lelampanipun yayi kula nuwun sewu monggo to lenggah ingkang langkung prayogi satunggiling nalindra ingkang nedheng lenggah dampar mongko sinewaka sagung para nayaka punggawa lan kawula ingkang semanten kathahipun teka tumunten mandhap saking dampar menika mboten sae sami mestani bilih paduka menika nuwun sewu kirangku agang anggenipun netepi minangka dados nalindra ing negari Ngamarta lan kirang tanggel jawab dhateng lelampanipun praja Ngamarta menika yayi monggo kula aturi lenggah ing kemprayogi wonten ing dampar negari Ngamarta
Wuku Prabu. Anggen kula kados mekaten menika krana sampun mboten bebasan, mboten gadah kekiyatan. Ewa semanten sareng paduka paring dawuh ing mekaten, Koko Prabu inggih namung paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Yayi. Kula nuwun sewu. Petanganipun praja menika menawi sampun dipunasta dening satunggiling Nalindra. Abang biruning lampahan negari menika wonten pundhak ing Nalindra. Mongko Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa menika sampun kaloka nindakaken kanalindranipun peprintanipun kanthi adhedhasar dana wesiasat utawi sama beda dana denda. Liripun mboten ambau dhateng Kapi. Mboten bau dhateng kulawarga, temah mboten labo dhateng sanak sentana mitra kawruh. Inggih Koko Prabu. Kalampahing kemekaten menika mongko mawi ing dadosaken para kawula sami tresna dhateng paduka Yai Darmaji. Menawi sampun ngantos tetel kalindranipun Yai Prabu Darmaji, satunggiling pacoban ingkang awrat nembe linampan dening para Pandhawa. Mesthinipun kedah kanthi ikhlas pasrah namung mboten ngirangi pambudi dayaning menungsa. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menawi mekaten lampan menika badhe kula pasrahaken dhateng panguwasaning dat kang murweng dat. Mangsa boro kangenipun anjenange bor dhateng lelampahanipun para Pandhawa. Lah rak ngaten. Menika malah langkung prayogi badhe saya semeleh penggalipun Nyai Prabu Darmaji. Ing mekaten kula borongaken dhateng paduka Koko Rabing Dorowati. Yayi, dinten mangke kelilan ana kula badhe nitipiksa dhateng kawontenanipun kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna. Kula sumanggaaken kaselak rausing manah minggah sanggar pamelengan meminta pangaksama dhateng panguwasaning Gusti. Yayi Prabu kula sumanggaaken. Kembar, kula wonten dawuh. Nggih, kula wonten dawuh, oh, Prabu. Budhana kang padha sebab ingsun kundur ngedhaton Dimas kembar. Kula ana ngestaken dawuh. Kula ana ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kembar. Purna gatining pananggilan. Sanata sukundur ngedhaton jlok saking gambar kencana kinampit gambaran gading. Kadhangen sanggaring para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingin sami ngampil upacaraning keprabun. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Pandhawa kaya tansah katon ubayaning marga.
matur sembah nuwun yana. Iya. Kowe kok le rekoso men le omong. Ning gawe wayang wis bentuke ngrekoso kaya ngene. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Para pepundhenku, pepundhenku sing lenggah ning Sukamanah. Iya. Purwadadi Purwareja kene kepareng nimbali karo awake dhewe ingkang wigati ya kuwi njumbuhake dawuh panjenenganing para bapak-bapak minangka dadi panitia dipandhegani Bapak Lurah sing awake mbiyen sowan mrene sing kagungan hajat Pak Jarwo. Iya. Eneng ruang tamu terus Pak Jarwo ngendika sesuk rejeb nimbali cangi iki meneh wae. Dilalah kok ya kelakon no. Iya. Acarane grebeg rejeb utawa nek cara anggone dhewe merti desa utawa sedekah bumi. Pancen bener arepa merti desa tetep dianakake tetep mlaku ya nak. Iya. Nadyan negarane lagi gunjang ganjing kaya ngene. Iya. Ngono ya mak. Iya. Perkara apa? Perkara corona iki lho. Iya. Kuwi nek upama wujud wong wis tak pacul sirahe wingi-wingi ana. Iya. Dilalah kok wujude ya ora ketok kuwi lek arep goleki piye wis to. Iya. Pancen bener ya ngono ya mak. Kejaba sadroning musibah tumrap negarane awake dhewe nanging para warga Sukamanah ora kendo nggone tansah memetri marang tradisi ya kuwi. Ya kuwi grebeg rejeb utawa sedekah bumi ning Sukamanah kene nok. Iya. Ngendikaning Bapak Lurah nalika semana tak midhangetake jane ya pancen wis dilarang, wis dipanggil ning kecamatan nanging saka guyub rukune warga nggone tetep kepengin nganakake grebeg rejeb iki tetep lakon wayangan bengi iki. Oh iya ya Mak. Iya, alhamdulillah nok mergo jadwal kuwi sing cancel marai mumet ning sirah. Iya. Pancen bener ya Mak. Iya, pertengahan Maret bar tanggal 18 wingi tekan awal April iki seneng 10 sing di cancel. 10 job, 10 job di cancel iki piye apa ora? Mula piagaku raine do pucet-pucet kae. Ya wis ora apa-apa. Ora ana senyum di antara mereka. Iya. Anane ming tembung piye iki? Ya wis ora apa-apa, Mak. Ngono nak, ning ya kudu dilakoni wong ora dheweki kana. Ora dheweki ya Mak, ora dheweki. Mula sajroning musibah iki warga Sukamanah tetep memetri kabudayane awake dhewe. Sapa ngerti keparenging Gusti Ngakarya Jagat kanthi memetri kabudayan ya kuwi nganakke grebeg utawa sedekah bumi utawa merti bumi utawa lan sak pituruti apa wae jenenge bisa dadi srana nyingkirake pegebluk sing tumanduk ning negarane awake dhewe iki. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono ya Mak. Lah iya, wong sing jeneng sing dumadi iki ning bumi, sing jeneng wong iki kudu matur nuwun karo bumi iki. Ya. Sing wis paring apa-apa tumraping awake dhewe, paring sandang pangan lumantar bumi, apa sing ditandur iso tukul iso dienggo penguripan. Ya. Sapa ngerti nek iki disedekahi, dimatur nuwuni, mensyukuri ciptaaning Allah Subhanahu wa taala wujuding bumi iki kabeh bisa kembali tenang. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono Mak. Iya. Terus karo iki ora anu lho nak ora apa jeneng iki ora ana alane ento awake dhewe iki sak bisa-bisa ya sak bisa-bisa atur waluyan kagem para lenggah ya ngengingi babakan corona iki ya nak. Ya mergo wayang iki media sosial wayang iki iso dienggo apa wae Mak, mula sing lagi in iki dikandhake. Iya, iki pancen virus sing berbahaya ngono ya. Iya, iki pancen virus sing berbahaya lan tak suwun kanthi banget. Iya. Para warga, para kadang-kadangku, para mitra kawruhku, tangga teparuku kabeh wae sing lenggah ning ngendi wae tak suwun mentaati apa dawuhing pemerintah. Iya. Kanthi ora kendatan sambudi daya. Ngene ya nak, nek dikeparengake ora metu saka omah utawa aja nganti srawung kumpul-kumpul sing ora ana gunane kaya ta ning diskoti, kaya ta kumpul-kumpul ming gegojekan nglumpuke wong akeh, guyon-guyon maton luwe-luwe nganggo minuman keras kuwi disingkiri sisik. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Kabeh iso dilakukan neneng dalem. Ngono ya. Merga iki virus iki saka kowe tak senggol mengko kena aku engko srawung karo wong lima mecah dadi wong 100 wong 100 mecah dadi mula perkembangane cepet banget. Iya. Contone
negara sing ora ana ora asale corona ya kuwi Italia wae ket kaadane luwih parah tinimbang Cina. Cina kuwi sing nyebarke corona. Ya. Italia luwih parah no. Ya, mergo apa? Kono kuwi do ndablek didhawuhi ora metu saka saka omah ya malah do pesta ning pinggir danau, malah do kumpul-kumpul nongkrong-nongkrong. Ya. Lah akhirnya kejadiannya seperti sekarang ini. Ya luar biasa kono kaeno. Ya. 90 juta lebih wong di karantina. Ya. Kabar sing tak tampa hampir 200 korban iki setiap harinya. Mati ya, Mak. Iya, lah mula kuwi karak dhewe kudu sing prayitna ngati-ati. Pancen bener, iki takdire sing kuwasa. Ning jroning menghadapi takdir aja kendhat mbudidaya lan waspada. Awak dhewe diparangake mbudidaya wis ana srana-srana kanggo mencegah corona. Ya. Salaman sementara dilang kesik nganti sak rampunge corona kuwi ilang. Ya. Cukup mantuk tok ning dodo. Oh. Lan sing mbebayani nono, perkembangan virus kuwi lumantari apa? Duit. Wo. Duit kuwi cekel wong pirang-pirang. Kuwi ngene piye saiki rasa nggo duit piye? Ning saiki dibayar sik lho. Ha iya. Lha dibayar ciloko lho. Lah iya. Mula kuwi tak suwun kanthi banget sing prayitna ngati-ati lan nyuwun pangapunten sedaya informasi dipun saring karena saiki ya oke digunakke sing wong kurang tanggung jawab lumantar kabar-kabar hoax tegese kabar sing ora nyata ya lumantar kabar-kabar sing ming bakal gawe tintriming para kawula kuwi ditumpang karo wong-wong sing kurang tanggung jawab lah mula mengiki ya mumpung awake dhewe ora di cancel no ya neng suka manah tetep jalan iki iso ngaturake apa sing dadi pangunek-uneke ngati ya wiyaga-wiyaga ya saiki nek gojek ora cedak-cedak. Heeh. Jarake 1 meter. Ngono ya, Mak. Iya. Sinden ki ora tepas-tepas virusnya tekan dindi. Heeh. Ngono ya, Mak. Iya, mergane saiki ya kudu ngono tenan disediani tempat untuk cuci nganggo sabun. Ya, tawa dede saben jam 8 tekan jam 11 minimal 1 jam kuwi dede kuwi ya membunuh virus. Ngono ya, iya. Ngombe banyu anget sing di atas 26 derajat sampai 27 derajat kuwi ya pembunuh virus. Luwih-luwih ngombe banyu sere. Ya. Ngombe banyu sere sing anget kae, sing panas kae, tur pacitane kudu martabak. Wah, iya. Martabak jerone ndok gemah. Heeh, ngono ya, Mak. Iya karo sikile dipijeti bojone. Ya. Ngono ya, iya. Ngono nganti sing kakung di kon nyambut gawe nang omah ya sing kaku mongko kerja ning kantor kerja ning dindi kerja ning kelurahan terus ana dawuh saka pemerintah laki-laki diharapkan masuk rumah tidak boleh keluar kerja di rumah ngati-ati lho nok kuwi ana sing kena positif nggo sapa bojone oh bojone sing wedok mesti positif yakin lah ning omah are dong apa nek ora golek kegiatan ro bojone iya kuwi iki corona engko mlendung sangang sasi 10 dina iya ya Mak. Ya nek hoo nek wis emoh. Ah ya wis mesti ya emoh piye wong pirang-pirang sasi nang omah kok kon emoh. Anane ming kuwi ya kuwi. Iya. Ya pancen bener ya Mak. Matur suwun. Ya sego wadan. Matur suwun. Ya karo mau Pak Jarye wis paring pangandikan werna-werna no. Iya panjenengane kundur rene. Ya. Iki mau sekondelanggu proyek KRL kuwi kereta kuwi mau kondur merene matur sembah nuwun karo panjenengane lan uga matur nuwun karo bapak-bapak panitia sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe meneh ya nak ya ana pengarep-arep taun ngarep iki mau wis kon nyurek meneh ning tanggale urung cetha ha iya kepo-kepo tanggal kuwi ya ndelok BBM kuwi munggah apa ora ya nek BBM munggah ya wayangan ya munggah to ya ngono ya Mang. Mosok ora kebutuhan ki nek ora mengko nek kebutuhane do munggah harga pokok merungkep munggah apa-apa munggah nek kancaku tak bayar kaya saiki ya mesti piye ya mung ajeg iki. Saiki rokok 80.000 bayar mung 75. Nesu mesti. Nesu apa arep mangan rokok? Ha iya. Ya wis ora apa-apa Mak. Iya. Sing kudune wit tanggal 18. Iya. Tanggal 19 prei 20. Selikur iki mayang, rolikur, telulikur, paklikur selawe mayang iki ming mayang kari telung dino sesasi iki no sasi Maret iki iya mula kancaku sore mau kok kaya ora gayeng iya
biasane iki cemruwet kaya pasti dodol manuk ae. Iki kok do sepi-sepi. Iya, pikirane do nglambrang tekan dinti nak. Iya. Saya nek iki esuk nganti lim ngekeki tanggap darurat iki tekan Mei, tekan poso, wah wis. Ya wis ora apa-apa, Mak. Kabeh ora ngijeni. Kabeh iki anu jenenge iki prihatin bareng. Iya. Nganti dalang-dalang iki bingung. Bingung piye? Bingung arep do ngopo iki nganti dalang sekelas Pak Mantep iki ngebel aku. Slo ora kowe no? Slo, Pak. Dolan rene omong-omongan, ngomongke napa aku yo. Ngomongke ledo rasi do mayang iki lho, malah nesu-nesu ae. Aku yo wedi mlumpuk ya aku mau ngebel, Pak, aku lho mboten saged ngetan. Kula mboten saged sowan benjing ngono. Dikengsel mawon. Heeh, wis iki wis. Anak-anak kula wedi kali corona. Aku ora wedi. Waduh ya. Ya wis ora apa-apa. Ngono ya, Mak. Iya, pancen panjenengan iki yo gatekke karo nasibe dalang-dalang enom kok, Nak. Iya, ya wis ora apa-apa. Sesuk kala mangsa nglumpuk meneh. Iya. Ya diaturake tetembangan kanca-kanca komplit. Komplit. Iki tak aturake sowan mrene, Nak. Iya. Presiden neneng 8 sing tak aturake. Iya. Kabeh wis samapta ing gati sawiga ing diri. Heeh. Lan iki uga akeh nawala. Iya, sing sepisan saka penyane Pak Jarwo iki ngaturke nawala loro. Iya. Siji nyuwun caping gunung, ya amplope. Loro nyuwun kutut manggung. Kanthi wis di sawerane wis didumke karo ibu-ibu waranggana. Wo, masing-masing waranggana 2 juta. Oh iya. 2 juta iki karo dilati diesel. Ha iya. 200.000 kuwi sawer wis apik banget. Iya. Tangane ming jomblong ning omah gagas corona. Ha iya. Lah wong entuk sawer ngene iki nak. Ya karo iki sapa? Sik tak cilikane kertase. Ya. Nyuwun lagu pepiling saking anggota PWKS sekaligus Limas Desa Sukomanah. Oh, PWKS iki ana sing Limas iki nak. Ya. Bapak-bapak kasan KTP katur dumateng Bapak Lurah Sarwono lan Bapak Haji Sujarwo. Matur nuwun sedayanipun pokoknya lemah garing, lemah teles sing kuwasa sing bales. Oh, agaringe apa iki? Nek lemah terus iki pancen mengku teges sing kuwasa sing males. Lemah garinge iki apa? Ya, ya ora apa-apa. Heeh. PWKS Rio. Wah, nggih. Kagem Mbak Tatin. Nyuwun lagu Selendang Biru penyanyi Mbak Tatin, salam kagem keluarga besar alumni SMP Bakti Mulia 97 Jaya Selalu dari Rio. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Keserono. Anggotake ora patek pas ya ya ora apa-apa ya ayo diaturake dhisik lelagon panyune Pak Jarwo ya engko ndak Pak sapa nesu ya kok Pak sapa sapa Jarwo ora ngawur kowe ora jeneng siap bos ya mangga diaturake caping gunung panjen piyaine grapyak semanak tenan ana ya ngono ya Mak iya mama ya cerita kancane golf tanggal 17 Maret iki si golf bersama Pak Jarwo ngerti-ngerti iki mau wis dikabarke meninggal positif corona. Wah, ngono ya. Iya, dadi gejalane iki saiki ora perkara flu utawa pilekno. Wong waras wiris wae iso klebon positif corona padahal awake sehat. Wah, iya. Mula penabuh-penabuh iki siap masker. Iya. Lan tak suwun kanthi banget lah iki sing wigati. Sing dodol masker, sing dodol semprotan sing dinggo tangan iki mbok yo aja ngidak cengel banget-banget ana. Sing maune regane iki ming 5000 kok saiki ana sing dadi 150.000. Ngono nek kualat klebon corona jeblok wetenge lho. Iya. Kualat karo rakyat sing do ditindas kuwi. Nuwun sewu sakniki, nuwun sewu lho ora kok piye-piye. Panjenengan-panjenengan minangka dadi dewan, bapak-bapak sing nuwun sewu arep nyalonke dadi dewan, arep nyalonke dadi bupati, le paring kaos ki aja nek ming kepengin nyuwak butuh suarane rakyat. Ning paringa masker karo para rakyat iki lho sing nuwun sewu, harga 20.000 rumangsa kabotan. Sampeyan le butuh swara nek ming perkara arep kepengin madeg dadi dewan, dadi bupati apa dadi wali kota, ning nek sekolah kahanan kaya ngene iki rumangsa kudu merem kabeh lho. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, mbok ya dum-dum. Nek ora ngedum ya harga masker iki ditekan semurah-murahnya. Mergo sing butuhi para kawula. Ngono ya. Iya, dadi kabeh iki
padha-padha le butuh, padha-padha dibutuhke ngono ora kok meneh le butuh le diprok-diprok. Iya. Ngono ya. Iya. Ayo diaturake caping guno. Iya, saka Pak Jarwo. Heeh. Sinden-sinden wis entuk saweran sing amplop iki nggo awake dhewe. Iya. Nggo persiapan selama di rumah tidak keluar-keluar. Iya. Pandian yo ngrekoso yo Mak. Ngrekoso tenan. Saya di lockdown kuwi rekoso tenan, ora entuk metu, ora entuk kabar sing tak tomo mbuh bener mbuh luput. Lockdown ning Italia ngono begitu metu saka omah candak lebokke karantina. Oh iya ya. Malah ana sing ngabarke ditembak mergo wis kebangeten angel e padha dikandani sarta penyakit iki pancen wis menyebar tenan. Iya. Ning yo awak dhewe kae ikhlas, pasrah. Urip iki kagungane sing gawe urip. Iya. Disertani budidaya, disertani waspada. Ngono ya, Mak. Iya. Manut anjurane dokter, apa sing ora kena dilanggar lan apa sing ora kena di apa jeneng iki? Apa sing ora kena dilanggar iki bener ora? Apa sing ora diparang karo Pak Dokter kuwi dilakoni. Iya. Ngono ya, Mak. Omong-omongan jarake sak meter. Iya. Ngono ya. Ora kena cedak-cedak. Iya. Kuwi nggo pencegahan, terus gawa semprotan tangan, pendak salaman tangane semprot, pendak salaman tangane semprot. Wingi aku diapusi ro bapakmu sing digawake pilok. Oh. Anggere salaman tak semprot iki abang. Salaman tak semprot saya abang. Iki apa to Pak Pilok? Senenge ra jamak-jamak. Iya pancen bapak kae iki wonge humoris. Humoris dungkul mlocot. Iya. Ayo. Saka Mbak Anting monggo. Eno neno. Neno dadi nonton wayang ya jarake semeter ayo padha diatur. Iya, aja cedak-cedak. Engko ndak ora ngerti lho sapa sing kena nggawa virus iki. Yo, Ting. Nggih. Saben saben bengi ini mantep tenan, mantep tenan. Ini gamelan kali salak. Iya. Tulisannya cetok kali salak. Jarene arep nganggo agemane Mas Narpo. Jane ora iso mergo deke bengi iki mayang. Lah kok nang kene dibatalke. Hore. Lho kok hore? Dibatalke. Iya. Aku ya dadi ece arep utut barangnya, mutar kowe ora aku ya. Iya. Ya. Neno neno, monggo Mbak Inga. Yen memajang mung karo jajare Mbak Ika kuwi Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ayo Sa. Ora kena delay lho iki tembange. Heeh. Delay piye? Wah, ketulo-tulo. Saya wis kapok aku dibasi kuwi nok. Heeh. Tatin. Iya. Iya, Tin. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Sarwi. Ja. Jana.
kanca-kancaya melu ndonga bareng-bareng. Iya. Mergo yojo iki tanggap darurat. Iya. Mula disuwun ya aja nganeh sing disensel, cancel, di-cancel aja ana meneh. Iya. Ngono ya, Mak. Iya wis cukup iki wae. Ya ana sing mundur bareng. Ora apa-apa. Ngono. Panas. Apa jejere? Oh, Mbak Ayu. Iya. Ya. Tenan, ayo suarane ke Bu Sri Suwarni saka Kalimantan Selatan. Tonyo kowe lah. Pinten kok arep omong wae ora ada nembang-nembang. Ayo parikane Mbak sapa? Mbak Ante. Ngono ngene. Ya. Neng omah. Neng omah. Mangan babat. Apa? Babat. Mangan babat. Terus muga warga desa suka mana? Sehat. Apa? Sehat. Aku meng sehat tok apa? Mergo muga-muga warga desa kan mana? Kan wis dawa ngarepe. Paringi sehat. Ah, gini cerdas. Ah, dengkulmu melocot kuwi ora. Malah akon aku ora. Ya ora apa-apa. Ya, Mbak Ika Suhesti. Ya, mangga. Tiba ke lumah. Tiba ke lumah. Kantep bokonge. Kantep bokonge. Saake. Butuh pijet ora? Ya. Mugi suka mana? Sehat-sehat wargane. Sehat-sehat wargane. Sehat meneh wong loro wis sehat kabeh. Ganti. Ayo Elisa. Ya. Wedangku wutah. Wedangku wutah. Yo sikile cenanangan. Terus ngenani kacang-kacangan. Ngenani. Kacang-kacangan piye? Kuwi ana kacang. Oh iya. Terus mugi warga suka manah. Pinaringan keselamatan lan karaharjan. Amin. Ayo jajare Mbak Tatin. Yo. Tuku terasi. Tuku terasi. Neng Jakarta. Apa lho? Apa? Terus? Kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Hah? Bebas saking virus corona. Wah, iki apik iki. Corona saiki wis dadi parikan kok. Iya. Kuwi carane gampang. Nek corona mulai menyebar kuwi tuku Corolla apa Mitsubishi. Kuwi slamet. Iya. Ya jajare Mbak Ayu. Neng kolah. Ana kodoke. Ana kodoke. Aku dunek kowe wis ngerti nek jero ana kodoke wong kowe mlebu wis nyuwara kok. Kok. Yo. Mugi warga suka manah. Heeh. Yo, ana kodoke lho iki. Tansah tentrem adem ayem wargane. Nah, apa-apa ngarang secara langsung ndak apa-apa jejere. Yo. Yo. Neng kula ora, Net? Mboten, Pak. Oh ya wis. Umbah-umbah. Umbah wis cedhak kolah ku yo an. Umbah-umbah terus. Neng pinggir kali. Neng pinggir kali. Terus mugi warga suka manah. Heeh. Gancar rejeki. Gancar rejeki. Mbak Wahyu. Gusti. Ya, ambek ya. Ayo. Menyang sawah. Menyang sawah. Garu karung luku. Iki saya rono saya angel kok iki lho golek wong. Terus kagem warga suka manah. Mugi tansah rahayu. Nah, menti bokuwe gampang golek-golekane. Ya terakhir Bu Pras.
ning Samarinda. Widyan. Tuku kayu. Terus? Muka virus corona. Wela. Cepat berlalu. Waduh, apik iki. Tak kira ning Samarinda ngopo Ibu Ming. Ming tuku kayu. Iya. Sing penting anu jenenge parikane becik tur ya apik. Lah iya, padha karo donga kok nok. Iya. Bajute panas udan aling-aling. Panas udan aling-aling. Caping gunung. Ya, mangga kanca-kanca, yo semangat yo, suara tok yo yo. Me yeah. Soa caping gunung. Kudu tabah, kudu tabah, kudu ikhlas. Ana sing tak rungokke saka iki. Me soa mewek-mewek kae mesake. Ya. Natyan, ayo Wahyu. Natyan. Waton sarto la la na terakhir inu mane terus dilanggamke ya yuk ya monggo. Banyu bane ya mangga eno neno ya. Saiki
saking gunung. Ya, sing disuwun Pak Jarwo. Iya. Luar biasa ngono. Engko isih ana siji meneh sing disuwun ning penake engko nggon gara-gara. Apa? Kutut manggung panjenengane mau wis diatur karo ibu-ibu waranggono nyuwun kutut manggung. Oh iya, engko diaturake ya, Mak. Iya. Alon-alon nok, pokoke engko dilakoni mbok-mboko siji, mboko siji. Ya. Karo sisan asung panglipur karo para kadang-kadangku sing saentore nu enterone saentore saentrone nusantara. Iya, sing wis kangen wayangan lumantar streaming awake dhewe bengi iki iso dilipur lumantar streaming langsung nok. Ngono ya, Mak. Iya. Mula sonek nganti wayangan yang jaba iki dilarang, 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 dilarang. Carane piye mengatasi? Lah yo ngono, tanggapan streaming. Oh. Tanggapan streaming iki engko do anu mbayar ning rekening awake dhewe urunan pira-pira-pira terus sak dhewe mayang ning omahe awake dhewe-dhewe. Oh. Ning omahmu, ning omahku aku gelar wayangan terus di streaming lu nonton saka omahe dhewe-dhewe. Oh. Tanpa penonton kuwi aman. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya. Nek ora di ngonone, lah piye? Iya. Iki kanca-kanca ya upama wis ora entuk wayangan meneh ya are do ngopo? Iya. Wis, boting delonga ora karo-karoan kae. Delonga pun delik. Ha iya. Kok delik? Wis kowe ngerti dhewe mesti. Anggere tanggal semene kudu lunga saka ngomah. Iya, ya pancen ngono ya, Mak. Iya, upama esuk dikon ning di rumah kabeh ora entuk metu ndak engko penyebaran saya berbahaya iki janjane pemerintah pusat iki duwe kebijakan. Iya. Kaya sing dianakke ning negara-negara liya ya kebutuhane para warga sing kon ning omahku dicukupi no. Iya. Ngono ya. Iya. Nek ora ya mesake wong ya ndodo duwe kebo sapi. Nek wong Karang Pradesan sing ning kebo sapi mongko dhewe kudu ning jero omah ra entuk metu nek kebone ngelih sapine ngelih. Mo. Mo pikirane bunek lho no. Arep metu ra wani, nek metu diseneni ning kok sapine ngelih. Lah kuwi harga sapi berapa dijoli. Oh. Ono kuwi dadine kepenak adil. Ha iya. Kaya awake dhewe iki. Ha iya. Jane seminggu tanggapan ping 4 apa ping 5. Nek ora ono terus piye, kanca-kanca? Ya. Sinden-sinden piye, Don? Ngono ya, Mak. Heeh. Mula kudu diitung. Ha iya. Pertanggapan kuwi semene, ya go per ai pira, sinden per ai pira, badine dalang ki pira, pemerintah sing tanggung. Lho. Kok pemerintah kabeh? Lah biar kepiye, Nak? Ya. Yo nyelengi dengkulmu mlacak to. Mau nyelengi iki gampang apa piye? Kowe tukang streaming kuwi dar ngopo? Mung gedawan untu tok cengenges-cengenges. Heeh, ya wis. Ora apa-apa, Mak. Ya, ya ngaturke pepeling Mbak Ika, monggo. Jumeneng, Mbak. Ya. Ika mau ya wis bingung nang omah. Ming jangan apa mau. Yo ngirit saiki jangan story-ne WA mau. Iya. Jangan kobis napa? Sawi, Pak. Ah, ya wis anane pokoke ngujo sing ning kebunmu ki sawi ya dijangan sawi, pokoke anggere ora metu ning jaba. Iya. Tukule ngarep omah ki jangan upama bayem ya jangan bayem. Iya. Upama ngarep omah ora ndek kebon, omahe ming ana sawang gendeng kae ya dijawan ora apa-apa. Iya. Jenengan kersa enggak mendem ya. Ya, kepeling diaturake Mbak Ika. Ya. Mengko tembange alusan sampeyan ku nek apa jenenge iki kur dibantu karo sapa jenenge? Iki ora ana alusan kepeling iki. Oh iya, Ding. Ya engko dibantu arep Ibu Waranggono. Ya. Kowe nang kono wae joget. Ha iya. Kowe joget aku seneng banget kok, San. Iya. Ngono. Napa, Pak? Ora apa-apa. Rasa sok genah-genah sing ngono. Yo. Bawa nggih. Heeh. Bawa. Ruko. Yo. Ruko
Hey!
sembah nuwun Mbak Ika Suhesti. Bago. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi aku arep kurang ajar karo Bagong. Oh, ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modar we. Cantelane po? Ora ono iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana cantelane kok ora ana cantelane. Wah, Bagong gawe kaget. Kowe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangka. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahi Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku rakon. Kula mboten dak, kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba nek aku ndara niki mang tendang iku kalimat perintah. Berarti sampean kulakon. Nek nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun riko ditandangi. Sing nantang iki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daharamu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku amin padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun, Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Eh, lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medhantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune lu cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pon rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggu tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong lanang panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakabeh nake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Modal ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara. Iya.
Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau nipe Bagong. Ketiban sikile werku udara. Lho kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki ndara Werkudara. Nggih terus ndara dene kok. Ngono-ngono Bagong kuwi truk edan ora. Ampun sare. Ora, Petruk. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso nglampungi tegese si Adi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso gelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan. Arepe. Mengar lungae kok ngantel ndas. Wer, Gong. Nek krungu lho. Ora ngajar ora penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jire iki. Dianggep aku wong lu wedi karo Ndara Werkudara. Tuwa-tuwa Bagong, ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, ora saedan kok. Nah tututi Gong, Gong, rasa itu, rasa Gong, rasa rasa di, merasa di sana, rasa toh. Sabar, sabar taru bendoro, kok, semen semen, tak, bro rasa mangkel aku gugu karepe dhewe aja tak pisah, lara ya dikeplan Ndara Werkudara ayo, kok, ya, gawe masalah, gawe masalah apa? Aku, ya, itu, ben, ora kurang tak penging mbok doyak kono ora wani. Ora wani kok dadak. Ah mau tak tutupi iki ya mung kanggo akting kaya mudharo kono ora. Bagonge mesti ora pisan ora pindhu mesti gawe rame. Ora ana aku takokke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mung gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Eh sinuwun. Kula wis matur to. Gegayuhane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindhaipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar. Yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane lae do metu njaba. Iya, iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, iya, pono kawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo anu ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya, nge. Ya iya ya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Ndak engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dilaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Diponicipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar. Ngistoke dawuh sak wontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Agung tilik ana mbokmu wis rampung ngurung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Uwes, Pak. Syukur. Jangan lombok. Weh. Tempe. Heeh. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipin tak, Pak. Aka iki nggo aku weh. Lentok gendurenan wingi sore tak nget wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya wis ora apa-apa. Monggo, Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula
Sarwia sesanti kamulyanipun mugi tansah manggih yuwono. Yo Kiai Semar.
Matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Ya. RT 04. Griyep-griyep matamu, matamu kuwi. Bangun jiwa. Kak aku ki arang ya mripat wis rusak kok ya no. Kacamata ya malah tiba ilang. Ya. Ya wis ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Ya, mbengiki kepareng ngadani merti dusun ya, Mak. Iya, ngadani merti dusun. Ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jobamu muga-muga apa sing wis dijongko, digayut dening para bapak-bapak. Pinisepa mudha werda mitra kawruh sing lenggah ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening pangwasaning Dat Kamurweng Dat ya, Nak. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe suwat mrene sak rombongan. Ya. Tur dasare ya iki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedek. Ah iya. Adine Mak Gedek iki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa iki ngene, sing cemem ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ana nggon aku iso pangling-ling lho, Nak. Iya. Ora ana nggon aku tak takoni saking pundi, Pak? Samane iku lali-lali kulo napa Mas ngono? Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatine bali karo awake dhewe iki isih enom. Iya. Saiki wis tuwa. Iya, wis pirang taun lete kok mayak. Iya. Ya wis ora dadi ngopo karo isi san ngaturake iki. Eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki sone sowan mengko gara-gara no. Wow. Iki eneng acara mau aku matur panitia ya wis disak diterima. Ya. Dadi ya kudu sak tunda sak bilik-bilik. Ya. Dana Elisa ya wis tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Wow. Merga isone temangkat ya mung separo. Aku tetep tertib profesional kono. Ya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetakke kabeh iki ora. Ya engko dikundurke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur nang kelingan, mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriyane bengiki mergo sinden kuwi sinden patoan kabeh. Ya, sinden esuk anu cilikane mangan bung kabeh, Nak. Ya. Bareng gedhe do ora ndisin. Ha iya. Mula mentale pancen wis mental dadi-dadi kabeh. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Wah, gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Ya. Iki ya disewake. Iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Ya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul, Nak. No. Oh, iya ya, Mak. Iya. Dalam rangka bersih dusun Kalinangka. Iya. Utuku nek ngono kae gleleng ya, Nak. Heeh. Kaya iji enom kae lho rasane. Nah, asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Po iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbok ora apa-apa sapa sing ngeplaki terus iki. Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya. Nyundal-nyundul ning aku iso ora. Iya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki, Nak. Iya. Mesti nang ndi-ndi nganggo topi. Iya, wis ora apa-apa, Mak. Iya, yo diaturake iki mumpung ana masih ana. Wah, suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamakno. Wah, arep nang Kalinangka kowe beskape anyar. Iya. Gleleng benike emas kuning-kuning jan. Iya, ayo. Monggo-monggo masih ana jumeneng mriki ngring cangi nglipur sangyane para pamirsa masih ana cangking ima kiri sing ana iya api ya dagelan iki nek wis ana wis entek. Iya. Pokoke iki engko aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho, Nak. Iya. Lah dhek mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo se ana. Iya. Dagelan ra nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambakmu nika kepoyo dhewe kok. Sebabe? Nun,
sebabe beser. Nggih, menika dipun timbali warga saking Kalinoko. Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Kasih. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keplokke ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nak gawe santoso, nak arep kuat nah kuat menah ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundak lho sampean. Habis kape anyar kok. Alah mengono e keloro-loro. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang kok? Nggih, menika. Kok Gatut Kaca? Mboten. Kok ndak Gacuk Waca kok tuwa. Gatut Kaca kok Gacuk Waca. Omong guys mulai klera-klero. Ajih. Eh sentek untune ana asin. Kuwi pasangan kuwi. Nggih, pancen kula rada bladok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Iki oke lho penggemarmu kae kanca-kancaku. Anjing kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Saka nggon Maklaran Pit ya ana. Sapa Maklaran Pit iki? Atak goleki angel ya Mas kae. Ya wis kono wae yo. Yo bane ra usah digowo to. Nggih. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Saya kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane ra nole ngalem. Ayo sing areng ngalem ya sapa? Ayo ana to wis. Ya wis rada sak untara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Ha kok sengit ngapa? Kok ora tau dijak. Cedak we ora dibel aku ya. Lho cedak ki ngendi? Nun. Pas cedak pas nang ndi aku? Lho pal baban. Pal batang Iki ta? Pal bapak. Lah nggih, pal bapak. Yeah. Ana Bukir Sari kae tak bel ya HP-mu mati. Dek nopo? Nang Bukir Sari wingi kae? Mboten mawon. Tak bel kok memuni nomor yang anda tuju sedang tidak aktif. Ah, niku pas sibuk. Nggih. Lah iya tegese ora aktif. Lah nggih. Nek aktif wis tak kon moro wae. Lah nggih, tur nek kula aktif kowe kula ya moro kula. Omongane ilang jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kula aturi mriksani wayang nggih ampun ditegakke griyanipun. Oh, nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Eh, tak omongi to. Piye semene iki kagungan motor kabeh. Aku iki kur manut ngendikane Pak Polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah Pak Polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Kuwi lak ngece meneh to. Ha iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti ora kaya nggonamu omah ming kebanjiran terus. Lho, nek rak seger. Seger. Kok kebanjiran kok seger iki? Sesuai alom-alom ngecet. Kula niku ten iki pun apa arek niki keluargane Pak Panut ya akeh. Ya to apa mo panidi ya di ya. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi panidi? Aku ya kepen cetok gapyak ngono to. Oh, tak kira. Nggih, Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean arep dikancani Mbak Elisa ning Mbak Elisa isane rawuh mengko goro-goro. Sampean ora bali tekan goro-goro. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Eh lho, Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk ki semune atiku ya getun. Ya, kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Ya, tekane engko goro-goro. Mula Masih ana mengko ya tak candhet aja teko-teko kundur. Sampeyan kuwi hitungane goro-goro ora karo panitia karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula to minggir. Kuwi bel popit. Bel pit. Trembelane. Nggih nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Alah dene bus kape ya anyar. Nggih. Jahitane rung bayar kok sembrono.
Penampun kuwate. Nggih, nggih Mas Eno. Santai mawon. Nggih. Ya, ayo bengi iki ya tak isono sing tak sediani kanca kono. Oh, iya to. Sopo? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ya, Seono ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula lene kokke kula niku kathah sanget. Sini kok ke sampean? Putri-putri. Tri-putri-pu. Putri. Oh ya syukur nek do nek kok ya. Kabeh do nek kok ke utange. Tatin ki yo nek kok ke sampean. Nun, Tatin ki yo nek kok ke sampean. Waduh plerokane. Amun mawon ning ning nggon apa transit muni anu Pak Mengke kali Mas Yono lho, Pak. Heeh. Kowe engko limbukan karo Mas Yono sik ya. Isin. Karo rada berbunga-bunga ngoten. Ngeri. Lha engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dibenggak wisan. Ya wis dadak alteran iki. Dadak apa? Alteran. Kok dadak alteran? Ben potok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dhek nek potok. Mboten, mriku ra sehat kula cilik. Hmm. Lah piye carane gedheke? Halteran, Mas. Halteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo, Din, ngadeg, Din. Iya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo, Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun geduwung apa? Ora mau-mau. Mangga wae iki yo. Iya. Nek ngundang sapa iki? Kamas. Oh, mbah. Pripun Kang Mas? Yes. Kalau mbien nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya, kowe tak ajari ya, Kang. Nggih, kula tesih kemutan lho, oleh ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek wedhek wong ayu ki ra cetha, Mas. Lah pripun? Wes, kok ora cetha, ora cetha matane apa-apane? Ora. Piye? Kayak arek kepiye? Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, nggih. Basa ora ya. Rasah basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun, Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali? Ah, kesuwen kok. Kesuwen lha. Kesuwen petuk meneh. Lah saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kang. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu po? Ketoke ora e. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Beres rasa kuwatir. Nggih. Nek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Iya. Kowe dek dolane nggon aku wingi ya nakoke Tatin. Ki Tatin kok main ngendi to ngono ya gayane. Seduluran kuwi aku e. Seduluran ki kudu ngerti. Oh main ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Kok anak ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah aku dadak nanggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kalingan anakku biar ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kalingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku sih. Heeh. Cange ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelap. Susah aku. Ayo. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki
Praga. Nggih. Niko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Eling ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Nggih. Gelem ora kira-kira? Ora menetar mesot to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngempeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Napa neh tak kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku nduwe kopi teh karo karo coklat. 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 Rumesti. Lah milih sing endi? Eh, tak omongi to. Nggih, iki lho ana nawala, iki lho. Pak sapa saka Pak Mantro? Oh, Pak Mantro. Sugeng dalu Pak Mantro. Sendi to. Pak Mantro sing endi? Sendi to. Lah? Ah, ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro to prakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gendro? Aku maling ae, Mas. Kok maling piye? Gendro ora Gendro. Gendro apa Gendro? Gendro ning sok Gendro. Edan kok iki. Oh, gentra ta ya ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek tati anu nek se ana gentrone tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Mm-hmm. Kula sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Nah, soalnya ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah, momon kok rasa madepan kaya semrepet. Lah ngopo? Duh. Tapi nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Ning tenang, Mas. Piye? HP-ne bojoku wis tak delike. Lah ngopo? Hanya streaming-e. Lah ya nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya ya. Lah iya. Mikir ya aku ora iso mikir kok ya. Weh, untune putih. Weh, ra ndhe untu. Tapi itu ya duwe ini ngompong ngono. Nek ra duwe iki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik. Hmm. Mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya nuntune do dolan nandi? Eh, untune. Iki wingi. Hmm. Turu nang dalan. Nggih. Biaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus? Lah kok tekene digedhoke nang cangkemku. Tadi rompang ngono. Heeh. Hei, ayo ge diwiti. Gentro sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo, ya. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan bila sungkawa. Oh iya, enjing. Karo penyanyi almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi Husnul Khotimah. Amin. Ya, jaluk ngono ya, Mak. Iya. Ayo, diwiti. Si cempluk saka pasar, gento wis nang dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasar takoke pasar ngendi? Oh, lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngapa cempluk nang pasar kewan? Wah, urung-urung kurban ding ya. Heeh. Oh. Ya, ya. Turuk. Turuk. Sing galak lho. Nah, yo kowe wiwit mlaku. Ayo, Tin. Aku wae ya. Ngopo sik? Lho kene. Lho eh. Dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok ndur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir akan
Dok. Iya. Iki jomblo iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo jomblo iki. Wis Suro Menggolo, Mas. Gentho iki anak warok, Suro Menggolo. Nek gentho iki nglece. Oh, iya pemane piye pemane? Ayo jomblo iki. Oh iya. Iya, aku jomblo arep miyar ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentho. Lek omong dipedhot. Lah piye? Kedawen ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Eh? Aku mau nanti pedot-pedot. Kowe pengen sing dawa? Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ngendi kowe? Saka ngendi? Saka ngendi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Kok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ana nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku kuwi suwe ngenteni kowe lho. Ah tenang kok. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya, ya sak arep. Pengembangan. Ya wis tak apa-apa. Loh. Apa? Apa kowe iki ra kroso? Nek ra kroso genah. Lah ya aku ra kroso, lah kroso. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhe apa lho? Pengaruhe apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ra kroso. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Ye. Mbak Wei minggir atau aku tak liwat di sini tinteni si Mbak Elo. Aku gelem minggir. Neng nek tok kancani. Lah ya nek aku ge. Ora. Yo. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis tor Neil. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ora. Ora. Tutup kelire. Are ngopo? Ora gelem rene kok. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambek dipaksa ora apa-apa parah iki kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Heeh. Leno. Ngapa? Blok. Heh. Blok. Rene. Aku mau nek mbok dumuk-dumuk. Kowe iki ra pernah mbak yuku to. Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Eh? Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak wingi ngilo, dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya to kento. Ta. Ta. Tenan. Pi, tresno aku ini. Mah? Tresno? Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejek nih. Apa iso jejek? Wah, dikentang magic. Jong arep dadi apa dikentang magic? Lho ora. Ora. Kali yo pas karo liwat. Ayo liwat to. Ya kudu karo aku. Ah, kudu betul. Ayo nek aku mah. Ayo to. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Kayune tumpuk. Sik. Dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Halte ding. Iya, iya. Pingoyo ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
ayune. Ayune tumpuk undung. Piye glemeran? Mah. Dasar ayu. Iki iki slendro iki. Aku wis suaramu pelok. Lah kok ya dipeloke. Ra yo gampang gamelan, mbane ngrubah cangkem. Bener, bener. Ayo ta. Iya. Wes pancen cah-cah do ra valid. Baene, baene. Bali dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok kur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Hayune. Hei, sak swara gento iki sing kasar ora. Hayune. Gento kok ponakane Roma Irama. Hayune tupo udung. Dasar ayu langkung langkung I love you my darling. Apa? Piye? Piye? Ana ngono kuwi ta mbok entengane iki lho. Meripat kocak. Wah, meripat sapa? Gogrok piye? Mbak kalimatnya saya ngapain kok? Meripat kocak apa gogrok? Hah? Engkau tak jumpute. Pipi nyonjuren satu ring. Mbak rasa kagian pola ngopono lho? Ya kudu pola gendro. Nah ya mbak, pola ini mbak nek jenengnya nggak seneng karo wong wedok ini mbak ya saya ngalus. Ora diajak. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya. Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincuk. Hayo wong ayu sun ponro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku kowe. Mah kaget dhewe, Pak. Edian awi. Lah piye to mbok resah ana kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kelem ora? Ora sudi. Apa kok arep seneng bapakku? Eh, luwe becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Eh, bapakne Gentong ya isih urip. Bapakne Gentong isih urip kandhane Pak Seno. Eh. Jenenge Surabangsa. Surabangsa. Sapa sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat, aku mah nek karo kowe kok. Nek tak deluk Pak Suryan. Ngopo? Waduh, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron apa? Sinetron kok warok Suramenggala? Mbah ana Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser-produser India, Mas. Hmm. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripat Pujambi sapa? Hah? India. Rambu Jambi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Aku wis sapa? Sahrukan. Eh? Sahrukan? Loh apa piye? Bener. Sahrukan kok koyo ngono. Sampai gentro wae. Gentro. Aku gentro apik. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagorna? Ya sagor. Apa tangane ngono-ngono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Ha, kowe ora tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh, gila to? Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya? Iya. Yeah.
Iki iki apa terus kan piye lho iki mek ketoprak tenan penontone nesu lho pisan. Ha gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya terus kilang kilong. Ha manut to Mas. Gento iki ra iso meneng. Eh? Wo gelem ra Mbak Yu. Kulo meksa tenan tarik tenan. Dialog iki. Ora mau-mau. Ha iya. Ora meh. Ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Orang yes, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumpak. Areh. Mah aku... nendang Pak Pondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye. Kok dadi lemet lho? Lah wis semono kok bitinge nyocok. Lah iki padha-padha lera ndek untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frane. Karo jenengan. Iya. Trah. Trah apa? Gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Mah. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kan kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbak coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya juga. Rupane kayak tukang pijat ya kan? Eh, kayak aku. Neng membo. Itu Mas. Kar terkenal lagi kudu ngono. Iya. Tin tin. Coba. Plok, rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mekel mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti Seniwati weh. Lah apa? Golek sing Seniwati budhek mah penak. Lah kok? Ora krungu nang. Arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus tunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Wis iki. Eh, kok masa arep dijongkongke to? Lah piye to? Nang pojokan ngono. Ha iya, kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke bleng, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Eh. Do ngopo? Eh. Ngopo? Arek dakon wae ya. Aku rasa kaya jaman dek cilik kaya kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Heeh. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki aku. Sumintene si Orisa. Wah, apik yo. Ora apa-apa meteng ora apa-apa ora usah dianggap meteng. Wah, engko darani aku, Mas. Wah, ora. Ha iki mah aku yo tiba nawu anget. Aku ora mangan pulute kena nangkone. Eh, kualek no. Kualek. Yo. Yo piye? Wis aku tak liwat genthong ngono. Wis aku tak liwat genthong kok dadi kandhani lho. Lah iki genthone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolo kok. Mah cedak bakule kacang kok. Ya. Ayo. Sesuk aku tak ngalih ketake. Ora ana lho. Kuwi lunga tenan. Iya lunga, aku lunga dhisik. Eh, edian. Wong kok ditresnani ora kena. Eh, kono wae. Ayo Sa, ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak. Alusan kowe sih. Alusan Bambangan, Bambangan. Yo. Tok ayo matu matu ayo hey ayo rono apa kowe sing jenenge Sumita? Injih Ten Mas, leres. Kok ngethek lho.
Oh, suminten ki kowe. Suminten wis arep edan kok Widat. Wah, omongane sing ngono kuwi. Tiwasaku di ora kersa dijodhokke nganti ditundung lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Mbah. Jebulane suminten ki ya apet tenan. Lah terus pripun, Ten Mas? Lah mundheke kok ngisor. Eh, iki pemainnya ketoprak lagi meteng kaya dianggap ora meteng. Oh. Iya, iya. Waduh. Kowe suminten? Nggih, Ten Mas. Iki rada penak nek dicekre gampang. Sale wong edan. Kula kapang kalih panjenengan, Kang Mas. Yo kepang yo kepang. Kapang? Kapang. Neng aku lera seneng siji. Pripun? Kita sekolah wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ah, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku kok lek nglirik sithik tek. Kambil. Menek kambil wae. Kula ki pengen ketemu sirane isih aduh kepiye iki. Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe tecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Jenengan ki ten pundi to? Ngarep. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu areng ngopo? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten Ten Mas? Cempluk, Warsia. Putrane suruh menggolo. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Eh cara ngendi kuwi? Ya Mas. Ya ora entuk kaya. Mengko akhire Den Mas Subroto njebrot mata kuwi nek ngono kuwi. Heeh iya. Aku ora iso nampa karo kowe. Aku ora iso nampa karo kowe. Kenging menapa Den Mas? Kena beling. Kenging menapa? Kok mboten saged nampa kula? Mergo kowe ora ana ing jeroning atiku. Mbok lo tak mlebet mriku. Delo wae ya. Piye. Saestu lho. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nanggap. Nanggapi sliramu. Ten Mas. Lah nek iki tenanan. Pripun to? Ora apa-apa kaya. Ora apa-apa piye wis kaya ngono kok. Etoke iki rasa dianggep ngono lho. Ya kono nyekeli pundak ya kok nyekel pundak ngono kok. Ten Mas pripun to? Opo? Ndak weruh ngisor. Maniku tresno sangat kalih panjenengan. Wong tresno ke ora kudu duweni. Nah, terus pripun? Kudune pripun ya? Pi. Ndak pripun to? Wis, mengko yen jodoh bakal ketemu meneh ya. Aku tak kondur. Ampun. Nang Imogiri. Kula pengen caket-caket terus kalih panjenengan Ten Mas. Pian yo Mas sing ngono ki terangane. Alah. Napa? Senengane kok nyeneng-nyenengke wong tuwa tenan. Piye ayo nggo tombo kok. Nang omah yo nglangut. Lho arek yo ana bojone ta? Ora. Aku nek ora dipiye-piye yo kur ketap-ketip. Bu, aku ngono ki, Bu. Ngapa? Ki malam Jumat ya. Sesuk ra njur malam Setu ngono kuwi. Kok tambah bagus ta Den Mas? Kampok ra. Kedo pengen. Kedo pengen. Kumise iki lho. Aja ndak luntur iki celak e. Ariasan ta toprak. Delak ta. Di demek kok ya. Kok aku semaput tenan iki. Aku demek kok ora apa-apa. Ha wong wedok ki sosok ana sing gemes karo mripate, gemes karo kumise. Ha iki suminten ki seneng karo kumismu kok. Ya seneng kumisku. Nggih to Den Mas. Mboten mriki. Ning aku ora setuju nek karo kumis. Mergane? Aku lunga mesti seneng karo kucing. Kok saget to? Aku mesti jentar kae ya. Ha duduke kumismu sing jentar ya ana to. Pundi Den Mas? Pripun, Mas? Duduhno kumismu sing jentar rak ya ana. Enten apa? Kono dia. Pundi?
ning ngarang-ngarang. Mbok ten mriku. Wong aku ya nek dibuka ngono ki ya wis padha. Piye diajak? Eh kok diajak ten. Aja kaya ngono kuwi to. Mboten apa-apa ta ten, Mas? Keke dano. Yang ya wis ya. Suminten gandrung sih. Oh iya, oh, gandrung kan. Ayo. Memanesmu. Aku ora gelem mok tenan. Kusi gak kuwi menontoni kok. Nek gantine Suminten jenengan. Aku ya ora sudi karo kowe. Apa meneh aku siuto? Lanang do lanang kok. Ayo. Jempluke sak ngampet. Eling to dia. Sinten? Atase wong wadon kok kowe dadi koyak-koyak pun kakang kepiye to? Yen. Saket-saket kalih panjenengan. Aku sak anak kowe. Edan alah nok kowe ndelok. I bapak kowe etok-etok no. Ora usah ngomong. Bojone pintas kok dadak omong wong omah. Tenang nok. Iki goleke kowe. Goleke mbok Mbok eling to. Wanita kok kaya ngono. Mboten ajeng eling, kula sampun kedanan kalih panjenengan. Eling, eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Kok ngertos to, Den Mas? Ayo. Den Mas broto modern iki kok. Piye? Sabar ya. Kula mboten ajeng sabar, kula lepoen. Sabarlah sayang, tungguku pergi. Sabarlah sayang, tungguku pulang. Iya. Yeah. Sabar ya. Nggih, Kang Mas. Arep mengomong meneh? Nggih. Duh, Janes. Darmo kok ya ora teko mrene to ya. Bapakmu kuwi nang ndi to? Tentepe sekesa. Tadi dangu. Suwe? Nggih. Wah, repot iki. Niki kok Den Mas kok gelem to, Pak? Kodone mboten. Iya ta? Aku ora gelem. Kok gelem? Tak gelem, ora gelem sapa? Acak gelem maneh. Iya. Sabar ya. Nggih. Aja kesusu. Lakone iso malik iki kok. Sabar ya. Aku gendro iki kudune Subroto, Mas. Subroto iki kudune moh karo Suminten kok. Iki wis tak elingke ket mau ning ora gelem. Di elingke ora gelem tak sisanke kok. Eling ya. Mboten ajeng eling, kulo sampun tresno. Aku ki ora tresno marang sliramu. Aja ya. Ora becik. Mboten. Mboten mriki mawon. Mboten iki kabutan inten iki mboten. Nggih. Taratamtu. Tak tu. Oh,
Waduh. Monggo dahar telo rienten, Mas. Leneng keri kedawan iki. Telo to? Nggih. Iya. Mangicipi. Aja ya. Lah pripun? Aku urung sah iki. Nek wis sah gelem. Wis ra tega aku. Ra tega piye? Nggonku kalah e. Kalah. Kalah piye to? Telane omah yo godhok. Heeh. Kalah ro iki e. Ning ketoke nek nggonku konyol-konyol kepiye? Nek iki? Kempuren. Aja ya. Ya. Aja. Wae aku ki urung lulus. Aja tok godho kaya ngono to. Iya. Lungale sampean sampean gadah Mbak Cemplok. Kuwi kanca kuliah. Wah. Den Mas Broto kok kuliah. Pasin naon lho Mas? Kuliah. Sabar ya. Orang sabar dikasih Allah. Ya. Ngopo? Tukange kentong edan. Ayo wis rambut di bali meteng. Wis Mas. Apa? Ning jero isih ngoyak e. Sapa? Iki. Wah, iki cempluke kok kenep lho. Mah tak nengke wae. Iki sik ana cempluk. Bro. Digandeng, digandeng. Digandeng yo. Tesih cempluk? Ora. Ora wis ganti. Ganti. Nek tesih cempluk aku gak. Ganti Herlina. Dapukane apa nek Herlina? Adine Hercules. Lah iki sing tak gandeng Herder. Ha iya, Herder ning sing wis hernia. Apa? Ora ono Herder kok hernia. Niki pripun? Mbak Tati. Iki eneng pamundutan tindih pinangkan isih. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan Karajan sedaya badhe nyuwun lagu Podhang Kuning saking Juwarno Raharjo Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu. Ya lho podhang. Iki kok lengekake kok remukan lempung kuwi. Nah, Mas. Iki apa dene iki nek kula ucara Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potes apa ta? Oh geblek. Geblek apa growol? Udu nek growol ora. Ya. Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isi? Gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Kok wis diokeh ta? Ora wae. Yo ming kuwi kok diokeh-diokeh. Yo arep tok jaluk ora. Bisa nggo gawe wedang. Enak Mas nek niku. Nek soalnya gula semut. Nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepyur-kepyur, Mas. Nek ngene iku khas mriko. Nek sing ora semut
menu-menu lho, Mas. Iki gula apa? Gula menu gula Jawa. Gula jane dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut. Kowe cithakan ra, Mas? Apa? Ayo, kondangune diaturke. Eh, monggo kondangune. Nggih, Bapak. Madyan wujute mong beksi. Waduh. Kene iso. Ayo kon-kon manuk tok kon mau. Sajake aneh ya nek karo manuk. Iya deh. Nadyan wujute mong beksi. Lah ngegol-gole lah aku wis mangan. Pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-gole to. Iya, ya terus ke. Thank you.
Lin joget masih ana jan luar biasa e. Iya, ora kaya jogetan padahal biyen dhek lulusan anu lho, tari lho no. Iya, ning jogete malah saiki kaya India. Ya. Aji, Pak. Kula terus kula lajengaken sinau wonten India. Oh. Nggih. Bareng metu SMKI terus sekolah ning India. India, Mas. Oh, iya. Jurusan apa? India. Juk India iki ra ana jurusane apa? Fakultase apa? Kula nika kon ngenek jurusan India. Nggih ngono. Oh, mengenake kok sekolah ning India ora. Nggih kaya juara nggih, Mas. Heeh, apik lho. Nggih. Wah, jogetane nggih sip ta. Niku tandange ya elok tenan. Sapa? Tatin. Tandange piye maksude? Wah, sesek aku ora iso turu nek mbuyu. Ah, mopo ora iso? Ora komanan kasur. Kok iso ora komanan kasur? Aku turu njoba, Mas. Aku wedi nek rumah wedok, Mas. Oh. Biasa. Aku nek ra diwarai ra tau marai kok, Mas. Ini nek diwarai? Gelem, Mas. Lah, aku jujur, Mas. Temet. Wentere ya dasare kok iki. Oh iya, iya. Wong aku iki lanang kok nginang e. Lanang kok nginang. Lho, biar bibirnya. Mm-mm. Bagus, giginya ompong. Ya. Takone saka ngendi, Mbak Ante? Saka ngendi, Nak? Kula saking Banyuwangi. Oh, nggih. Oh, wangi kok. Banyuwangi. Kuwi Jawa Timur, Nak. Lah nggih, mosok Jawa Barat. Lah, ra kleru to? Mboten. Oh, nek kleru. Ulemi napa ulem? Undangan. Undangan. Napa Pak De? Oh kula. Lha celok Pak De. Ya nek karo kupuk dak Pak De terus e. Oh lho. Kuwi maksude kuwi Mas Yono ki arep nyanyi apa arep ngulemi ngono lho. Sampeyan arep ngopo? Piye ta? Enake arep-arepan wae. Gak do anteng teng kedip kae. Dipun Pak De lalah piye to iki? Ya kowe mungkane nembang. Kowe nembang apa? Nembang apa? Malah susah to. Jawa napa Banyuwangi? Manut, Bang. Gerajakan Banyuwangi. Sing piye lagi? Rana lengi sing tau sepi. Ya nak, ampek tenan. Apa Pak? Dibawani. Apa? Ayo. Aku kelino pop soal. Kowe kuwi pop es. Papa grujuk sirahmu. Ya.